ku tama kakung soniman sing putri sangiwati janji sabar ngapura kesusu sawai jembar semar
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi isih wilasaning Gusti bengi iki awake dhewe sak kanca rombongan tansah kagebyur kanikmatan kabagas warasan yo ya. Saengga bisa anjalari gampang nggonku sowan marak mangayun mestuti dawuh timbalan ingkang mengkudal gati ya kuwi penyenipun Bapak Nur Rafiq dalah Ibu Sofiatun ngambah ana laladan Sukasana Kecamatan Kedung Kabupaten Jepara iya mumpung isih kalebu dina Kang Fitri dina bodho mula wae dhewe darbe kewajiban ngaturake pambagya harja kanthi ucapan minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin yo nduk sagung kaluputan aku sak kanca rombongan lan sagung kakilafan bisa kaparingan pangapura dening sagung para rawuh sagung para pepundhen sepuh lan pinisepuh kang padha pinalak lenggah bengi iki ya matur sembah nuwun kanthi tekad praya nggonku nggawa rombongan Cakra Laras miwiti pentas perdana ing wulan Syawal iya alhamdulillah tiban sampur dening Kang Mengku Dalem pinipun Bapak Nur Rafiq nggone ngucapke sarta nanjake rasa syukur ngarsa dalem Gusti Kang Maha Zat wiwit tasyakuran nggone tetak ingkang putra nak Mas Bagus Revan Ardiansah Rafiq ndak pepuji muga-muga diwasane putra kang ditetak bisa dadi putra kang soleh mestuti dawuh saka panggula wentahe wong atuwa sakloron aja nganti mundur pitutur luhur aja wegah nampa warah saka kang gula wentah ya nduk iya kang kapindho nanjake tasyakuran nggone kagungan Atmaja Putri nalika lair ana tanah Flores kono iya Indonesia Timur kaparingan nama sapa ya kuwi Genduk Ayu Sailendra Aryan Rafiq iya ngono muga-muga dadi putra putri kang miguna tumrap agama bangsa lan negara luwih-luwih miguna tumrap sagung kulawarga penyenipun Bapak Nur Rafiq ya nduk iya matur sembah nuwun nyambut gawe bareng Javas Audio Sound System iya muga-muga tansah hayu hayom sukses nganti tumekaning paripurna sesuk matur sembah nuwun penyenipun Pak D Ruslan awake dhewe wis bisa rumaket nggone kadaku putra iya awake dhewe uga melu ngregeti eneng daleme mau sore lan kabeh warga ana sak kiwa tengene panggung sing tansah ndak regeti ndak riwu ndak jaluki pitulungan yo nduk iya ngono tak gawake kanca-kanca Swarawati cacah 5 iya ditepungke siji mbaka siji wiwit saka kono ya keneng saka kene ya ora apa-apa iya cara aku milih sing saka kono sik tak aturi ngasta mik katuran asma sinten mijil saking pundi statuse kaya apa coba nggih sugeng dalu yang cange Mbak Limbo sugeng apa wilujeng Sugeng. Sugeng nggih. Katuran asma sinten? Nggih, ndak tepangan nampi kula Suminarti. Suminarti mijil saking Dusun Tanjung Rejo, Kecamatan Jekulo, Kabupaten Kudus. Kudus, status janda apa ibu rumah tangga? Ibu rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, putrane pinten? 3. Kok dadak takon putrane arep tak wenehi THR lho. THR apa? Sampeyan apa ya duwe apa ya siap duwe perkara kaos partai sing pirang-pirang. Lho THR kaos partai. Iya, saka Kudus lah bajute lah. Didik.
Sugeng dalu. Nah, Sugeng dalu. Nggih, kula Diah saking Meranggen Demak. Ah, Diah. Nama panjangnya sinten? Diah. Diah. Saking Meranggen Demak. Nggih, leres. Aku ora percaya sampean saka Demak. Lah kok Nek asli Demak kuwi biasane pakanane akeh. oh, Semarang Timur. Oh, Semarang Timur. Lah ya pantes. Status. Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Putrane pira? 3. 3. Wah nek perseni THR pirang-pirang lho. Kono 3 kene 3 wis 6 iki durung liyane. Ya, bacute. Sugeng dalu. Nggih, Sugeng dalu. Nggih. Saking pundi naminipun sinten? Anji, nami kula Yani. Heeh, Yani 7 apa 8? Wis diitung dhewe ra. Nah, Yani 7 Sasmitawati. Jan apik kowe. Saking pundi jeng? Anji, kula saking Jepara, desanipun Mulya Harja. Anak buahe Pak Bayu. Bayu sinten? Petinggi. Oh, nggih, leres. Karo petinggine kok Bayu sinten? Torone rak tau njaluk stempel ya aja. Heeh. Putrane pira? Kula kalih Status ibu rumah tangga. ibu rumah tangga. Kok ora enek sing rondo ya ya? Ora tak gaweke rondo. Mengko nek wancine eneng rondo ya rondo. Dadi presidenku iki jujur kabeh, jujur. Ya, bacute. Nggih piye namine sapa kok enggah? Lah mboten ditangleti kok. Nggih. Iya lho tak takoki. Nggih. Namine sinten mijil saking pundi status? Nggih, kula Nawang Sasmita. Padha karo ning amplopmu ya, Nduk. Nggih, niki nggih margane Sasmita sedanten Iya, ya. nek sing wedok, nek sing lanang margane Kampes. Saking pundi jeng? Saking Purwodadi Grobogan. Wih, dusune apa? Getas Rejo. Getas Rejo. Putrane? Putrane kalih, Pak. Kalih, lanang wedok. Jalar sedanten niki mau kula nggih beto sing barep. Heeh, sing barep. Sing lemu mau ya? Nggih. Biyen laire nganggo sesar. Nggih, niku nggih angel sapehane kok, Pak. Mangane lemu. Alah. Mbok di tukokke sianida wae. Kok sianida Jare sianida iki merek gula, apa bener? Cek menake kok, Pak. Oh, jare merek gula sianida kuwi, bener ora? Mboten. Ora. Racun nih, Pak. Oh, racun. Nggih. Lopes kok mblithuki wae ya. Jare saiki eneng gula Pak merek anyar sianida. Walah, alah lopet lah iya ta. Bacute. Lah iki sing kono mau saka Kudus terus Meranggen terus Jepara saka Getas Rejo saiki saka endi nduk iki, Nduk? Salatiga. Salatiga. Dusune apa? Dusune Glawan. Glawan? Nggih. Oh, namine? Namine sinten? Namine sinten? Sampean ya? Oh, kula ta. Heeh. Vita Sasmita ya, sapa ya? Marga Ketoke ya? Sasmita. Oh, Status lagi, jujur. Statusnya saya hari ini Oh iya, suara terbanyak janda. Oh, janda sudah berapa tahun? Alhamdulillah sudah berapa tahun ya? Ana kok 5. Oh, aku nek takoni berapa tahun ngono bingung ya, Pak. Lah gini ya. Berapa kali? Berapa ngono? kali wis berapa Nah, kali? Berapa kali malah aku gampang le ngitung. Pira? Ping pira eneng kok ping 7? Ya ora ono to, Pak, masa ping 7 lho. Mbok menawa. Ya kira-kira ya ping 5. Oh ping 5. Wih, rondo kok ping 5. Oh iya, Vita Maharani. Lah ya. Saiki gandeng wis ditepungi kabeh. Aku nyuwun ngampil pesindene Jiro Lupatmo jumeneng bareng. Lagune apa? Lagune wis jamane kaya ngapa? Mas Preneo tak kandani
Kabeh lenggah kejaba Mbak Nawang karo Mbak Yeyen to Mbak Yani 7. Apa tak aturi ngasta sampur ben entuk campur sarine ben entuk tariane lho. Iya, mergo seni wayang iki seni sing komplek, komplit. Iya, neneng sastrane ana seni rupane, ana tariane lan sak piturute nduk. Iya, coba pasrahke kanca mburi kaya ngopo cak-cakane monggo. Muga-muga bisa kajiwa lan kasarira
sagung para lenggah sepuh bini sepuh. Iya, sing nom-noman ya pirang-pirang. Ora lali tak aturi sugeng rawuhipun, sugeng derek wungon keluarga agung saking Sowan Kidul lan Sowan Lor ya Nduk. Iya. Wah iya, bola-bola saka Bandengan sing gabung jroning komunitas pasukan katak pinipun Mas Hendrik, Mas Sugeng lan Pak Rendi. Iya, iki nggawa rombongan sak mobil. Muga ora lali Mas Akbar, go dalang milenial penyanipun Mas Arya Dwi Pangga. Oh iya, kepareng melu nekseni nggone awake dhewe sak kanca makarya bengi iki ya Mak. Muga ora lali kabeh bola-bola saka Srobyong padha rawuh saka Guyangan Kawak padha teka taunan Senenan matur sembah nuwun. Iya, bengi iki uga didokumentasi saka kanca-kanca OP Production. Matur sembah nuwun muga-muga sukses nganti besok kapan wae yo Nduk. Iya, matur sembah nuwun iki ana nawala aji kang temibo sak dhuwuring pangkon wajibe kawaca alon-alon. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Kula nyuwun pangestunipun sampeyan mbok bilih kula wonten klinta klentunipun kula sak keluarga nyuwun donganipun sih pamujinipun mugi pahargyan dalu menika tansah ginanjar rahayu lan slamet. Ya. Kepareng kula nyuwun gending jarik lurik kendil guling lan angka kalipun jineman uler kambang kabacetaken pangkur palaran cakepanipun Nimas Ratu Kalinyamat. Ya. Dene Ibu Presiden ingkang kepareng ngasta kula nyuwun presiden ingkang swantenipun empuk. Ya, cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Aku nyuwun ngampil dipun griming larasipun slendro. Ingkang ngasta uler kambang penyipun Mbak Diah saking Semarang Timur. Dene pangkur palarane aku nempil kamardikanipun Mbak Cicik saking Kudus Kota Kretek. Oh iya ora apa-apa ngono. Ben adil ben rata. Heeh, matur sembah nuwun. Iki tak tujokke pepundhenmu penyipun Bapak Nur Sahid. Ha iya. Sugeng wungon mugi tansah ginanjar panjang yuswa saengga parek nggone momong putra wayah. Amin. Ya, coba Mbak Diah saking Semarang Timur katuran nguler kambang langkung rumuhun. Ya. Bok Sica. Lo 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 lo. Ji ora mbok aja nyengkir wulung. Ayo Dik.
Ya isu tilar wis Mbok Sica Putri Solo Wow, wow. Ya iso sing rukun sing sayu Ya ya muga-muga bisa rumesep jroning ati sanubari sagung kang padha lenggah luwe-luwe ingkang mundhut tembang kala wau yunduk. Iya. Matur sembah nuwun. Iki tak sing gole kanca-kanca saka mbunu padha rawuh kabeh. Iya, sing gabung jroning pasukan Mas Baskara. Iya. Tak sing gole iki Kang Menir ya rawuh, Pak Sudi uga rawuh, Mas Dul ya kepareng gabung. Uga Mas Soleh Genduk Sari ya sedulurku tuwa Raka Mas Kusnen ya melu keroyo-royo tekan kene kok dilalah ora bingung mergo dalan jujuk rene iki menggak-menggok lho wong pengalaman kok cah saiki iki ora eneng sing bodho ngono anggere bingung mesti tekok ngono rombongane Mas Baskara tekoki dadak goleki wong sing wedok-wedok sing ditekoki. Iya, arep buka Google Map sinyale rada angil. Heeh. Matur sembah nuwun uga Pak Rendi kepareng nderek mangayu bagyo. Iya, heeh. Pak Rendi besok kagungan gawe tanggal pira, Nduk? Tanggal 31 Juli. Iya, nimbali dalang saka Jogja. Heeh.
besok awake dhewe melu ngrenggo. Heeh, muga-muga tansah pinaringan bagas waras, rahayu kang tinemu, ginanjar panjang umur yo, Nduk. Iya, heeh. Wah, iya rencana nggone Pak Randy iki besok sindene 8 nek ora 10. Alah. Sing kepengin bothok sinden ya nyumanggake tanggal kuwi ya, Nduk. Iya, heeh. Wah, iya. Pak Menir duwe gawe apa ora? Ora, wis tau. Alah iya. Tak singgole pisan maneh pinipun Mas Didik Sastrojok ingkang mengkoni tlatah Mulya Harjo Tengger. Oh iya, heeh. Iki bola-bola Sukasana dhewe pirang-pirang matur sembah nuwun. Ora jangkep nggone ngaturi sesulih lamun to jarik lurik kendil guling durung digarap. Iki versine Tayub ngiras pantes mijiling golek putri, Nduk. Oh ngono. Ben komplit sisan. Mengko 8 10 diputer. Tak singgole Mas Memet roko Mas Hartono sing dipundhut ajeg ireng manis. Oh iya, mengko diaturi alon-alon. Ya. Jarik lurike ditunggu ingkang mundhut. Monggo sugeng midanget ya, Nduk. Ya. Ayo awe ayo awe Galo
duet iki ya, Nduk. Iya. Mbak ya aja ngono saben dina mbokne kowe kok maido rina wengi aku ra ngaso aku kejebone kanggo anak bojo Makarya mbakne iki wis jam pira mbakne jam Mbak ya mikir kendile goling mbakne nyambut gawe kuwi luwe penting la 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 paribasan bengi gawe rina hawa kesel ora dirasakno hama karya golek pamupa jiwa kanggo nyukupi kebutuhan kula ki mau jarek urek kendil guling oh ngono wah iya muga-muga bisa nuju bombong pemarem ingkang mundhut pundhutane isih pirang-pirang iki Nduk iya iki bola-bola saka Brang Lor padha nderek wungon pundhutane beda-beda kabeh mengko diaturi siji mbaka siji. Iya. Ki lumantar WA kang ndak tampa wajibe kawaca. Iya. Sugeng dalu padalang kula kepareng kula Dedi Charles nyuwun lagu Bedhug 3. Oh iya, lagu. Kagem Mbah Toyo jangan lupa singgol terus Dedi Charles matur sembah nuwun. Iya. Dedi matur sembah nuwun terus meneh ki Pak Rendi sing disuwun iki Megat Tresna. Kasenggol penyipun legisan gicut
Iya, oh iya. Memet lagune Ireng Manis ditujokke bapak nih kenyik. Oh ngono. Wah iya. Saiki gilirane Mbak Nawang saka Getas Rejo Grobogan Purwodadi. Ngono. Cepodo nelongso jarine jaman nelongso urip pancen angel kudune ra usah omel. Dikongkon ya sing temen Wilujeng dalu dik Nanwang. Nggih, wilujeng dalu piyo. Disenggol penggemar sampean padha teka pirang-pirang. Nggih. Mana to? Oh, di sana to. Sebelah kiri panggung lho penggemar sampean. Nggih, mboten penggemar saya, penggemar Cokro Laras Group niki. Nika Pak Dim nika saking Sukasana piyambak napa saking Sowan Kidul nika dipun. Nggih. Saking pundi, Pak? Nggih, saking griya. Oh, Pak Toyo. Iki kecapi Pak Toyo kuwi. Iki nganu Pak, lemes ki. Oh, Bapangan. Do lemes. Oh, kecapi. Iko Pak Di sing rada ning mburi kae Wang. Diaturi pambagyo harja. Nggih, ngaturi wilujeng dalu. Alah. Nik dalem. Tasih mengeti wulan Syawal nggih. Kula sak gerombolan iki to. Kaya rampok kok gerombolan. Cokro Laras mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Dilebur dosane ya, Pak. Dosa sing cilik. Nggih. Ki Mas Akbar barang iki ngenteni sampean mergo mawawan sampean ora iso melok jare. Nggih, Mas Akbar pundi? Di kiri panggung. Hah? Di kiri panggung. Kiri. Kiri itu sini. Sana. Oh, ngarep kok, Pak. Nek kiri. Oh, nek jenengan kan kiri. Lah, madepe debok kok, Pak. Yo, sampean iki ya bebas sampean iki. Oh, bebas. Mas Akbar mana Mas Akbar? Heh? Jejere Mas Alek. Oh, yang pakai baju merah itu. Ya, itu punggawa campur sari Cokro Laras sing mawawan pentas ning kene. Oh, nek cara kekku ki nganu, Pak, plantro. Plantro yo. Apa kuwi artine? Nganu, ya sing nggawa Cokro Laras ngono. Oh, makelare. Heeh, kok jenengan cethake to, Pak? Iki Mas Akbar sing disuwun iki lagu Lukaku versi gamelan lan sapu tangan, Dek. Ngono. Iki tak dhisikne antrine sik, Nduk. Apa? Ki Mas Baskara Kraya-raya ninggalke Desa Mbundun jujuk nang kene iki kepengin ngrungokke bawa gubuk asmara jare. Ngono. Iki gubuk asmara biasane rak ya diwiwiti saka sesi deman, dah saiki mligi bengi iki diwiwiti khusus Mas Baskara sak kanca iki bawane gubuk asmara. Ya. Nggih, tebih nggih Pak. Caket ya Pak mriki. Bondo iki mriki. Nggih, wajan Pak Baskara subur. Nggih. Iya. Jajal nganggo bawa ya Bang ya. Nggih. Nggih, dangu mboten nganu nggih nonton hiburan ya Pak. Heeh, patang sasi 10 dina kok. Nggih, lan jenengan pripun kecut mboten Pak? Ora. Aku wis kurina tirakat. Tak kira ya kecut. Heeh, Nawang wingi poso 30 dina ya. Dalam sampean poso wingi 30 dina genep ya. Mboten lho Pak. Nggih, kula niku nggih pun usul kalih Gusti Allah ngono. Kula nggih enten praine to Pak. Oh, kok nganeng praine barang. Nggih. Lah nggih pripun Gusti Allah niku nggih Maha Adil. Nah ya. Oh, cah wedok kok ya, Nduk. Nggih, wanita kok. Sampean ora genep 30 dina. Lah aku wis poso 4 sasi. Poso apa kuwi, Pak? Poso ngebleng. Arep metu tak ampet. Arep tuku tak ampet. Mergane? Iya, pancen poso. Poso iki rak ya pancen ngampet
obahing hawa lan nepsu to. Nggih. Ya, pengen dolan nang Meranggen tak empet. Pengen Berarti dolan niku nang Sukoharjo tak empet. Ibaratnya ati karep Bondone akeh. oke. Aku ra pengen muni cepet kok. Cah kene cah kandil wani tanda tangan BMT ya nggih. Nggih. Iya. Jajal. Gubuk asmara iki cengkoke digawe-gawe ya, Bang ya. Dalam Cengkoke sing digawe-gawe aneh nyeleneh lho ya. digawe-gawe iki pripun? Ya di variasi. Oke. Dimodifikasi. Nggih. Dimodif. Ya. Mengko nek cengkokmu apik ben Arya nek besok ndalang digawa Arya sampean. Arya pundi? Kuwi ning Cedhak Kempul. Pundi. Dalang muda utawa diceluk padamu Persatuan Dalang Muda. Nggih, Mas Arya. Nggih, wah, ya gelem ora Pak nek sindene babonan kabeh ngene iki. Ora apa-apa, cah cilik iki dilatih awor babon-babon. Lah nggih, lah niki ya gone jenengan ki ya ketoke cilik-cilikne ya bocah cilik nakal kabeh kok, Pak. Ya iya. Kabeh ya manut pimpinane. Pimpinanipun sinten, Pak? Pak sing gambang. Tangan kananipun sinten? Mas Kampes. Oh, Mas Kampes. Bendahara apa takeke? Nggih, pundi? Sing ngempul. Oh. Ning sor gong sing ning grandul ya. Lah ya. Iki priyayi saka Jogja utawa Ngayogyakarta, Mas Lopez. Mas Yudi, Love. Mas Yudi. Iya, Mas Love You. Mas Love You. Ya. Kanggo bisa nek dudut kecar, kecir seneng ya. Iya. Bengi iki kelakon ngrasake udut lemerehi wong digawe kok. Lah nggih. Ya wis apik to, biasane sendang biru saiki sukun tahun 2021 wis apik. Nggih mboten napa-napa, nggo ngapusi lampir ra apa-apa, Pak. Nggih, ora apa-apa wis enak. Penting lak tanggapan. Pes udutmu apa pesnya lho, Pak? Sedang biru MLD. Udut 2021. 2021. Ngasih coklat. Ya Bang jajal. Gubuk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Matur suwun panjenenganipun Pak Nur Rafiq sak kulawarga nggone nguri-nguri lan ngurip-ngurip luhuring budaya wayang kulit ya, Nduk. Iki tanpa Pak Nur Rafiq awake dhewe mokal tekan kene. Oh ngono. Nek perkara nguri-nguri gampang, ragate keneng diarani irit. Mung tuku MP3 iso nyetel wayang kulit sewengi muput. Ya neng nek ngurip-ngurip iki perlu ragat sing akeh. Alhamdulillah tak pepuji donga muga-muga ora suwe maneh Pak Nur Rafiq sak keluarga bisa nanjake rukun Islam sing kaping 5, Nduk. nggih. Lunga mangkat kaji. Nek perlu haji sing plus. Ya ben cepet ora antri pirang-pirang tahun. Ya, aku wis kemomosen antri yang mono yamene kok. Iku tak jaluk balik wae, Nduk. Lah ya, kesuwen. Nggih. Lengsem yen mutar. Iya ya, cengkoke nawang masuk ora? Mas Arya iki kok ndelik to? Ndi to Pak kok mboten ketinggal, tidak ketinggal lho malah ndelik rono apa isin karo tante to Le? Arya iki nek ngrungokke cengkok sinden ngene-ngene iki rapati demen Dik Nen. Oh, nggih. Oh alah, bocah sing cilik mentilis wi to. Lho. Dikempit sing orjen wis ilang. Iya. Terus lelampahan kang uri tresno tulus nadyan ning gubuk ya. Jajal gubuk asmarane tanjak kanca wingking. Monggo Mas.
Penake cah. Masuk ora Mas Bas? Nggih. Pripun Pak Bas? Masuk mboten Pak Bas? Nggih. Gawe ayame Pak Bas ya kudu di napa Pak digawe dipari Pak diaturi. Dipariasi. Oh, dipariasi. Oh, variasi nggih. Ya. Catatan. Mbok si Cah. Galo galo. Kebak cerita wayah wengi kan catatan srening
Masuk ora Mas Bas? Ji, masuk pun ping 3 lho Pak niki lho Pak. Terus. Anjir wis jan kaya wong olahraga wis gembrobios awak kok ngasih kotos-kotos ngembun iki lho. Pawakan teles. Ngembun Pak, nggih. Lah ya asine diuripke ben ra ngebun. Nggih, mboten enten aceh ya Pak, niki enten anggur, jeruk niki lho Pak. Lah jeruke kuwi. Catatan sakroning. Sampun katuran Gubuk Asmara. Matur nuwun Gubuk Asmara. Ya, iki sumusul layang lumantar WA tak wacane dhisik. Apa kuwi saka Pak Muslimin. Pak Muslimin nomere ganti anyar meneh. Ya, iki salah sawijining punggawa Kraton Makutarama Bandengan, Dik. Oh ya. Ki putra siswanipun Ki Dalang Hadi Purwanto Bandengan. Ya. Senengane nggon nyekel opo ngasta saron. Iya penyaron. Iki kancane Felix barang. Iya. Sing disuwun ya kuwi lagu Tambal Ban sing lagi ngehits. Oh iya. Tambal Ban Pak Slamet. Heeh. Iya. Ki ana beduk 3 barang mengko diaturi alon-alon. Iya. Wah cocok matur sembah nuwun. Kurang sigrak. Mbok menawa presidene mung siji sing ngadeg. Carane loro dijumenengke bareng. Sapa kuwi? Vita karo Yeyen. Ya, disepot wong donya. Buka saking swanten saron kanca wingking. Monggo Mas. Wong donya, wong donya. Wong donya padha ina. Manungsa, sok manungsa. Manungsa padha ina. Loro ngadeg bareng sepote wong donya. Ya, cet. Pripun? Piye rasane ngadeg, Fit? Rasane ngadeg pinuki. Pinu timbang dodok ginggringen. Wis suwe ora ngadeg lho, Pak. Sampeyan kuwi? Nggih. Mbok Sica. Ket mau sore ora ngadeg. Ya yen ya melu pinu ngadeg. Anjeno. Walah. Wong ngadeg ki pinuke ngeten iki lho Pak rasane, Pak. Sampeyan ora pengen ngadeg to, Pak? Ora. Buta tirakat kok patang sasi wae. Tak mau kaya wis ngadeg lho. Ndak kok iya iso. Niku lho mike maksude. Nek ora ngadeg ora cedak, congor. Apa, Pak? Miku nek ora ngadeg ora cedak, cangkem. Oh, ngono. Lambi lho lambi. Oh, lambe. Tak kira ki congor ki apa? Padake sapi ya. Yeyen, Halo. Vita. Nggih. Awake dhewe kepengin nggarap lagu dangdut nanging digarap nganggo gamelan. Napa? Bangsane lagu sing kuno-kuno iso digarap nganggo gamelan. Nek remix ora iso digarap nganggo gamelan lho. Ya iya. Lagune apa? Lukaku. Lukaku. Heeh, kae lho sing nyanyi kuwi Evita Mala kae lho. Aku sudah tidak terluka loh, Pak. Heeh, ya nang ya lagune sing Sudah apal. sembuh kok ya. Saya sudah sembuh loh. Mbok betadin. Tak betadin, wis tak perban barang kok. Perban. Mbok Sica. Saiki wis garing loh. Iya. Mbok digebyur banyu meneh ben teles. Aja. Lagune Lukaku. Ya iki sing request ke Mas Akbar.
Ya diaturi. Mas Memet tak aturi sabar ya ta. Ya go Pak Randy megah tresno tak aturi sabar sik. Ya coba lagune lukaku ki sing kaya ngopo nek digarap nganggo gamelan. Ya. Balungane rada kandel. Luka bekas kau sakiti dulu.
gamelan. Matur sembah nuwun Mbak Yeyen karo Mbak Vita. Ya, sing wis kelakon ngadani gawe iki mau yo, Nduk. Ya, wajan tenan jebul gamelan iki neng ngunggar apa-apa. Tayuban yo keneng, mat-matan yo pancen nggone, dangdutan yo iso. Ya, campur sarinan yo solawatan yo iya. Ya, jan tenan mula banget luhuring budaya awake dhewe, budaya Jawa iki nganti diakoni saka UNESCO, Badan Dunia sing wis netapke jroning tanggal 7 November diperingati minangka Hari Wayang Sedunia. Ya, nek ning Indonesia keneng diarani HWN, Hari Wayang Nasional. Ya, saben-saben tanggal 7 November. Ya, matur sembah nuwun wis entuk pengakuan saka UNESCO. Alhamdulillah ki berkat saka perjuangane para luhur mbiyen nggone ngripta, nggone ngreksa, ya, nggone nanjakno, ya. Mula awake dhewe iki matur sembah nuwun duweni sosok kaya dene Pak Nur Rafiq sak keluarga lan bola-bola Sukasana pirang-pirang. Ya, sing perlu dibangun kuwi generasi penanggap nduk yen perkara generasi penerus Jepara wis ora keneng dianggap sepele mergo apa saben-saben sanggar wis nganake pelatihan pedalangan lan pelatihan kerawitan eneng pelatihan tari-tarian. Ya, eneng Yayasan Marga Langit kuwi ya bangku pasinaon malah sing dadi kepala sekolah iki Ki Dalang Nuryanto. Kepala sekolah budaya. Ya. Terus meneh eneh Yayasan Jayaningrat saka Mulya Harjo sing ngreksa penyanipun Ki Dalang Surana kuwi ya nganake pelatihan. Ya. Terus Yayasan Mahkutha Rama Bandengan kuwi ya nganake pelatihan saking pelatihan. Ya. Ning pelatihan generasi penanggap kok durung eneng, Nduk. Ya, mengko sak sirepe sing sepuh-sepuh iki nek cah nom-noman ora seneng wayang banjur sing nanggap sapa ya, Nduk? Kuwi sing perlu digatekke lan perlu ditindaklanjuti mbok menawa saka pambudidayane kanca akeh. Mbok menawa pancen Kang Menir kuwi dadi ketua SCL apa sedulur Cakra Laras ya didapuk. Ya, gaweke kaos lampu. Oh kok kaos lampu. Ya, terus Mas Baskara barang iki nek perlu membangun generasi penanggap. Ya, 3 yuta mangkat ya. Ngono, heeh. 3 yuta nganggo wayang versi jadul kaya mbiyen, ora nganggo sound system, nganggo iduk. Iduk iki apa? Toa. Oh iya, sing mikir mik bathok kae. Ora nganggo panggung. Lho wayangan jadul kok nganggo panggung apa jaman biyen wis eneng panggung? Durung, Bro. Ya, aku isih menangi biyen kae. Ya, wayangan dalange ning dhuwur amben. Sindene ngarep pengendang, pengeras suarane nganggo toa. Ya, iya, nganti nek tengah wengi dirungokke saka kadohan alik ya, Mak. Lah iya. Kuwi nek 3 yuta cukup, Nduk. Ngono. Panjake 7. Ya, ora usah digelerke karpet ning lungguhe nggeler lampit. Ya, nek bapak-bapak kaya dene Pak Nur Said, Pak Di Ruslan ngene iki menangi jaman semono. Iya. Wah, iya nek kaya sing Gambang ora menangi. Iki wong nggih kapan? Ya, iki nek ketok tuwa mergo kebrangas. Kok kebrangas mikir garwane ora waras-waras iki. Ya tak pepuji muga-muga ingkang Mbak Yu ndang pinaringan bagas waras entuk usada jatining usada amin Allahumma. Amin. Ya wah jan tenan. Iki eneng pundutan meneh sambel kemangi lan mingkar mingkur. Lagu ini saya tujukan Pak Harno. Matur sembah nuwun orator Jret RW Sumanto. Ya. Jantenan wah ya dipun griming larasipun pelok patete barang langkung rumiyin Mas. Ya aku kepengin nyuwun ngampil swara lanang utawa kakung. Ya ki Mas Rosid sing pidalem eneng kali gawe Semarang kuwi. Ya kuwi otenge kali gawe.
Oteng kuwi Jawara. Jawara tukang kepruk udu. Apa? Atase nom-noman kok ya seneng gulang ning babakan Jawa ini ra Jawara wis tangeh nganggo lamun. Iya. Dilok maneh iki Genduk Sari karo Mas Soleh ya katut nang Jawa. Ya Sari wis latihan numpak jaran kepang. Lah iya. Ngono, kari Soleh tok sing durung. Iya.